Kita sampun mlebet wonten ing pertengahan akhir saking wulan Sya'ban. Menawi tiyang Jawi nyebut wulan Ruwah. Ten mriki nggih Ruwah nggih. Wulan Ruwah niku wulan persiapan. Wulan resik-resik. Mula para sesepuh sien menawi ngancik akhir wulan Sya'ban niku masyarakat digerakkan untuk kerja bakti, bersih-bersih desa, resik-resik lingkungan, resik-resik griya, keranten nyambut badhe nduginipun tamu mulya, tamu agung nggih menika wulan suci Ramadan. Niki jatosipun pelajaran kangge kula panjenengan, mboten namung bersih-bersih lingkungan, mboten namung resik-resik griya mawon, nanging ingkang langkung gati ngresiki akal pikiran, ngresiki hati, tazkiyatun nafas, membersihkan kotoran-kotoran batiniah minangka sambutan ngadepi wulan suci Ramadan sing dadi tamu mulya, sing dadi tamu agung. Padane panjenengan ki umpama kok diaturi dinten Jumat minggu ngajeng ten daleme panjenengan badhe kerawuhan tamu tiyang agung. Ngoten niku kinten-kinten griyane panjenengan niku dijarke dak-dakan pateng selengkrah napa kira-kira panjenengan resik-resik. Mesti panjenengan persiapan dalam rangka hormat rawuhipun tamu agung. Kepingin saged hormat sak sae-saene ampun ngantos nguciwakake tamu agung menika. Nggih napa nggih? Wis mboten usah tamu agung. Umpama sampeyan ki diaturi telung dina kas ning daleme sampeyan ki arep ditekani Abah Anza. Umpamane kok tepuk tangan. Kinten-kinten omahe dijarke pateng selengkrah napa kira-kira jenengan cepak-cepak. Mesti jenengan cepak-cepak persiapan. Lah kita akan kedatangan tamu mulia, tamu agung bulan suci Ramadan. Maka pasti kita mempersiapkan diri sebaik-baiknya. Karena begini ya, siapa yang masuk tanpa persiapan, maka dia akan keluar tanpa kesan. Baleni. Siapa yang masuk tanpa persiapan, maka keluarnya tanpa kesan. Wis to masuk apa wae ya masuk apa wae, kapan mboten ngangge persiapan metune mesti tanpa kesan. Nah persiapan nopo sing kedah kita perhatosaken ngadepi wulan suci Ramadan? Paling boten wonten gangsal. Pertama, persiapan ruhiyah, persiapan mental, persiapan batin, persiapan ati. Mentale kudu betul-betul siap.
Yang kedua, persiapan jasadiah. Sing mlebet Ramadan mboten namung spiritual kita saja, tapi jasad kita, tubuh kita, badan kita juga harus siap. Maka ampun ngantos sakit, usaha ikhtiar menjaga kesehatan. Soale yen badane jasate mboten sehat, mangke leh nglampahi ibadah Ramadan mboten saged sempurna. Nggih napa nggih? Mugi-mugi derek-derek kula warga Kedung Kebo Karang Dadap sedaya pinaringan sehat walafiat. Kudu disiapke. Wulan Ramadan kok sakit, lah niku mangke ibadahe mboten saged maksimal. Nomor 3, persiapan hauliyah. Lingkungane ya kudu disiapke. Monggo sing guyub, kompak, gegap gempita, riang gembira menyambut kedatangan tamu agung wulan suci Ramadan. Monggo diramekke masjide, musolane dengan berbagai macam kegiatan-kegiatan ibadah. Ibadah mahdhah sing hubungan kalih Allah ditingkatke, ibadah muamalah seserawungan kalih sesami gesang nggih dipun tingkatake. Lajeng nomor sekawan, persiapan ilmiah. Persiapan ilmu. Soalnya ibadah nopo mawon yen mboten didasari ngangge ilmu, mangke mboten katampi ibadahe. Kedah ngertos ilmune poso, ilmune tarawih, ilmune iktikaf, ilmune zikir, ilmune Ramadan. Lajeng sing nomor gangsal mboten kalah pentinge persiapan maliyah. Ya persiapan bondo. Soalnya umume wong Kedung Kebo Karang Dadap niki ngapunten leh blonjo di luar Ramadan kalian ten gene wulan Ramadan kinten-kinten langkung kathah pundi. Niku nggih penting disiapaken maliyahnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah ingkang kula tresnani, kula hormati rahimakumullah. Kula namung badhe memfokuskan ngaji dalu menika dalam hal persiapan mental. Resik-resik batin, resik-resik ati ngadepi wulan suci Ramadan. Piwulange piyantun sepuh niku jan luar biasa. Sebagian daerah ten nggen kula niku tesih wonten tradisi duka ten mriki tesih duka mboten. Mangke yen pun meh mendekati Ramadan niku menjelang maghrib kathah sing damel obor. Cara mriki napa? Oncor. Wonten sing ngarani colok. Leh mriki oncor nggih. Niku wonten sing saking botol diisi minyak tanah, diparingi kain. Wonten sing saking kayu, pring, kenyedoran duwe kadang ya janggele jagung. Niku disumet, diobong, terus dijarke ngantos telas kobong dadi latu. Niki nek wong sepuh-sepuh mbiyen ngendikani anak putune gawe oncor. Soale mbahmu arep mulih. Mbahe sing wis mati kuwi lho arep mulih. Niki sejatine ora kok mbahe sing wis mati iki arep mulih, arep ngopo? Mosok arep nitik karak. Mosok arep njaluk megono. Janjane mboten kok mbahe sing wis mati iki arep mulih, mboten.
Wong luweh penak ten mriko timbangane ten kene Kedung Kebo. Wong Kedung Kebo dalane ya kaya ngene joglang-joglange. Ngapunten lho Pak Lurah, ngapunten. Niki nggih mboten salahe Pak Lurah. Wong pancen dalane ya ngene tenan kok. Nggih. Luweh kepenak ten alam barzah mriko timbangane ten kene Kedung Kebo kene. Dadi ten mriko niku wis betah kerasan luweh kepenak, penak no kono timbang no kene. Sing ora percaya monggo tindak mriko. Mangke lak luweh kepenak ten mriko. Dadi ora kok mbae sing wis mati iki arep mulih tenan ngono ora. Niki mulangi anak putu supaya aja nganti putus sambungan dongane kalih para sesepuhe. Mbahmu ki gaweke oncor supaya ora delumuken, supaya ora petengen. Dadi mbah-mbahmu kae sambung donga terus supaya padang kubure jembar dalane, supaya bebas sangka azab kubur, supaya manggon wonten taman-taman swarga alam barzakh. Niku maknane kula jenengan ken ngatah-ngatahke leh kirim donga dateng para sesepuh ingkang sampun manggen wonten alam barzakh. Nomor kalih oncor diobong nganti entek dadi latu. Niki pelajaran arep teko wulan suci sing bakal ngobong dosa-dosamu nganti entek kaya dene oncor sing diobong nganti entek dadi latu. Pancen Ramadan niku wulan kangge ngobong dosa. Secara harfiah Ramadan niku artinya panas yang membakar. Karena umumnya bulan Ramadan itu terjadi pada musim panas. Artinya Ramadan itu panas yang membakar. Membakar apa? Membakar dosa-dosa orang mukmin yang mau menjalankan ibadah di bulan Ramadan. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Sapa wonge nglakoni poso wulan Ramadan lan ibadah-ibadah liyane nanggone wulan Ramadan didasari iman murih ridane Gusti Allah, mongko dosa-dosane entek kobong kabeh bersih saking sedaya dosa. Alhamdulillah. Lah niku nek kalih para sesepuh nika dilambangkan dengan ngobong oncor nganti entek dadi latu, kobonge dosa-dosa kula sampean resik mergo nglakoni ibadah wulan Ramadan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, para jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah. Resik-resik ati, resik-resik jiwa, tazkiyatun nafas, membersihkan diri dari kotoran-kotoran batiniah. Niki penting. Mangke yen kula panjenengan niki wis resik tenanan ngadepi wulan Ramadan niki sampun ready. Jadi ibarat mesin utawa baterai niku dicas isine pun penuh. Baterai utawa mesin niku nek cas-casane penuh mangke powernya, alah ki ngerti pora diomongi power iki. Mangke kekuatannya dahsyat. Jadi kalau sampean
bisa menjalankan ibadah Ramadan sebulan penuh dengan maksimal dan optimal. Ojo nganti baterai ini lobet, ojo nganti setrume ngedrop. Jadi leh ngelakoni ibadah Ramadan itu betul-betul semangat mulai awal ngantos akhir. Ramadan mulai awal ngantos akhir setrume tetap kuat. Jadi ibadahnya terus semangat. Ora kaya umume wong kedung kebo. Leh nglakoni ibadah Ramadan ki semangate ming kawitane tok. Pokoke lek malam pertama, kedua, ketiga salat tarawih ki jan kebak kabeh masjid langgar musala nganti ora kamot-kamot. Wong kedung kebo durung adzan nisa wis mangkat. Manggone ning barisan ngarep dhewe, sajadahe dibeber, sajadahe anyar wong ora tau dienggo. Metune ming Ramadan tok kuwi, nggo jamaah ning masjid. Bareng pertengahan wis mulai kendo. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonten, aku ngerti kok. Wonge pokoke rada lemu. Leh kawitan semangat banget. Urung adzan isa wis mangkat. Jentit. Manggone ngarep dhewe ning ming bertahan telung bengi. Kenging napa kok ngoten? Nun sewu. Karena enggak tahu nilai, boten faham tentang nilainya Ramadan. Nuwun sewu para rawuh, andaikan panjenengan itu ngertos nilaine wulan Ramadan, dawuhe Kanjeng Nabi, latamannau an takuna sanah kulluha Ramadan. Tentu panjenengan akan berharap setahun penuh jadi Ramadan semua. Umpami tiang kedung kebon iki ngerti barokah Ramadan, fadilah Ramadan, ganjarane Ramadan. Wong kedung kebon iki arep-arep setahun ki dadi Ramadan kabeh. Wis ora usah nganggo ulan-ulan liya. Ulan 1 Ramadan, ulan 2 Ramadan, ulan 3 Ramadan, ulan 4 Ramadan, ulan 5 Ramadan, ulan 6 Ramadan, ulan 7 Ramadan, ulan 8 Ramadan, ulan 9 Ramadan, ulan 10 Ramadan, ulan 11 Ramadan, ulan 12 Ramadan, ulan 1 Ramadan, ulan 2 Ramadan, ulan 3 Ramadan, ulan 4 Ramadan, 5 Ramadan, ulan 6 Ramadan, ulan 7 Ramadan, ulan 8 Ramadan, ulan 9 Ramadan, ulan 10 Ramadan, ulan 11 Ramadan, ulan 12 Ramadan, ulan 1 Ramadan, ulan 2 Ramadan. Wis ora usah nganggo ulan-ulan liya. Ramadan kabeh ning mergo ora ngerti nilaine wulan Ramadan, kadang-kadang malah arep mlebu Ramadan iki ana sing sedih kok. Mbah, ape poso meneh. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonten, saiki wonge kipas-kipas. Kudunge ijo. Lho meh mlebu Ramadan kok malah sedih. Poso meneh. Gek traweh keseling ngono. Gek masak nggo buka, masak nggo sahur, tengah wengi kudu tangi. Nun sewu nggih. Ana wong arep mlebu Ramadan kok susah. Niku wong oon pol-polan niku. Gek Kanjeng Nabi wis memberikan berita gembira. Kanjeng Nabi lek promo luar biasa. Man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niron. Sapa wonge bungah kelawan mlebune wulan Ramadan, mongko Gusti Allah ngaramke jasate wong mau mlebu neraka. Berarti wajib mlebu swarga. Lah bungah tekane wulan Ramadan nih ora kok terus yes Ramadan. Apa maneh sing nom-nom do merconan ngono kuwi. Ora perkara ngono kuwi, yang mempersiapkan diri sebaik-baiknya untuk mengisi Ramadan dengan berbagai amal ketaatan
dengan berbagai amal ibadah, dengan berbagai amal kebaikan. Neng nek wong ra ngerti nilaine nggih kados ngoten niku. Orang yang nggak tahu nilai hidupnya mesti rugi. Kenapa? Karena dia akan salah pilih. Hidup ini pilihan. Ketika salah pilih mesti uripe loro. Mesti rugi. Lah orang yang nggak tahu nilai dia pasti akan salah pilih. Paringi contoh, lek gak diparingi contoh kok ora ngerti. Soalnya wong Dongkebo iki terkenal ayu-ayu tapi Boten, pinter maksudnya pinter bantah. Ngene, iki sampean ben ngerti, orang yang ndak tahu nilai mesti salah pilih. Misalnya nih, tangane jenengan sing tengen niku nyekeli emas sak gegem. Emas murni 24 karat. Sak gegem. Nilainya kurang lebih 5 miliar. Ya mesti santo gawe contoh. Walaupun ra tau nyekel sak gak-gake kan tau krungu sampean. Duit 5 miliar. Nek duitmu 5 miliar ya ora ngira gelem lunga ndoprok ngono kuwi kok. Terus tangane sampean sing kiwa nyekeli suket sak tekem. Ya kira-kira nilaine 5.000. Sing tengen nyekel emas sak gegem nilaine 5 miliar. Sing kiwa nyekeli suket sak tekem nilaine 5.000. Terus karo-karone tukke nyang wedhus. Kira-kira ambek wedhus sing dipilih emas napa suket? Suket napa emas? Emas napa suket? Dasar wedhus. Lho kok iso milih suket iki lho? Kenapa kok milih suket, Dus? Karena wedhus nggak tahu nilai. Wedhus itu nggak tahu nilai, makanya dia milih suket, nggak milih emas. Padahal nilainya suket cuma 5.000, sedangkan nilainya emas 5 miliar. Kenapa wedhus kok hanya milih suket? Soalnya wedhus iki uripe mek ngurusi nafsu, uripe meng nuruti nafsu. Wedhus iki uripe kan meng nuruti nafsu. Yang nafsu itu simbolnya perut dan sedikit bawah perut. Yang penting perut kenyang, bawah perut tegang. Wis pokoke panganan rabenan, panganan rabenan, panganan rabenan. Lah uripe wedhus sak meng ngono kuwi to. Yen ora rabenan ya wis panganan wae sing diurusi. Mulane ana wong ana pengajian kok sik mikirke panganan. Nah iki berarti padha karo ditutupi cangkeme wedhuse. Wong ket mau leh ngenang ngene. Wedhus nganggo BH. Andaikan wedhus tahu nilai, ndekne milih emas regane 5 miliar, kuwi umpama ditukokke suket, entuk suket 3 kabupaten. Orang yang nggak tahu nilai hidupnya mesti salah pilih. Ya nyesel, ya getun, ya rugi. Andaikan penjenengan tahu nilainya bulan Ramadan, tentu jenengan akan mengharapkan setahun penuh 12 bulan jadi Ramadan semua. Tapi mergo nggak tahu nilai, kadang-kadang masuk Ramadan ini dianggap beban. Andaikan penjenengan tahu nilainya sholat subuh berjamaah,
Masjid Al-Muttaqin tiap sholat subuh mboten muat jamaah. Yo nganti masang tenda kaya ngene iki. Lho Kanjeng Nabi lek dawuh umpama menungso ki ngerti fadilahe sholat subuh berjamaah, barokah lan ganjarane sholat subuh berjamaah, la atauha walau habwan. Tentu manusia akan berbondong-bondong datang ke masjid untuk ikut jamaah sholat subuh meskipun sambil merangkak. Merangkak itu bahasa Inggrisnya the berangkang. Teko omah nganti tekan masjid berangkang ngesot-ngesot ilo mangkat. Wis to mlaku ning ngosek-ngosek kaya iwak ora enek banyune. Wong setruk-setruk. Oke endi? Nah, oke cagake berarti besok sing mlebu swarga lek kepireng azan subuh warga Kedung Kebo kathah pundi sing berangkat jamaatan masjid kalih sing tesih turu. Berarti wong Kedung Kebo kathah pundi sing ngerti karo sing oon. Andaikan panjenengan tahu nilainya ngerumat wong tua langkung-langkung di masa sepuhnya, rebutan panjenengan kagungan bapak nopo kagungan ibu engkang sampun sepuh, dahar ndulang ngengek pipis yo nyawii, rebutan ya kaya wong Kedung Kebo iki lah rebutan moh. Lho kok umpama ngerti ngono, wis pokoke buke melu aku. Wong kene leh nyeluk napa? Ibu. Buke nggih. Pokoke make melu aku wae, make melu aku wae, make melu aku wae rebutan ora iso, aku sing berhak ngurmat make. Ya ora, aku anak pertama kok, aku sing berhak ngurmat make. Ya ora, aku anak terakhir kok, aku kan sing paling disayang karo make. Wong aku anak terakhir, aku sing paling sedhelok dhewe, ya aku sing berhak ngurmat make. Mesti rebutan. Umpama ngerti barokai, umpama ngerti fadilah. Ning mergo gak ngerti nilaine, umumnya no masyarakat Kedung Kebo malah ngene, ya ora apa-apa mak melu aku, tapi sawah kidul kae ya aku sing duwe wong. Enten mboten sing ngoten niku? Enten aku ngerti, pokoke omah iki Kedung Kebo RT 7. Omahe madhep ngetan. Masya Allah, ngurmat wong tua kok njaluk cekelan sawah. Mergo ora ngerti kok. Umpama cara ngerti rebutan tenan. Kadang nganti wong tua niku bingung arep melu sapa. Ki anake 5 nglumpuk niku lho. Mak eleh ngomong, "Aku ngene iki melu sapa?" Anak 5 cep mingkem kabeh ora ana sing ngomong. Nganti ping 3 lho make. Aku saiki melu sapa? Meneng kabeh. Aku melu sapa? Ana sing ngomong siji nggih atelke ati. Melu sapa-sapa ya kenek, Mak. Wong kabeh-kabeh ya anak. Sampeyan melu sapa-sapa ya wis, sing penting aja melu aku. Enten wonge saiki sikile nek lungguh ndlojor sikile. Langsung ditekuk sikile. Ya kuwi wonge kok mau slonjor kok saiki ditekuk. Andaikan apa? Andaikan sampeyan ki ngerti fadilah ngaji, barokah ngaji, ganjarane ngaji, Masya Allah. Setiap hari sampeyan akan mencari-cari majelis ilmu. Ado kaya ngopo jenengan mangkat
Kowe tidak ada aktivitas yang lebih penting ngalahke budal ngaji. Umpama jenengan ngerti. Lho saestu. Wong nanggone majelis zikir, nanggone majelis ilmu niku sedaya dirahmati Gusti Allah. Majelis zikir, majelis ilmu ku majelis yang paling dicintai Gusti Allah, dicintai Rasulullah. Lane kabeh sing rawuh ten mriki niki yakin sedaya disayangi Allah, sedaya dirahmati Allah, sedaya dicintai Gusti Allah. Bahkan majelis ngeten niki majelis maghfirah. Gusti Allah dhewe sing janji. Wong niku gelem nderek lenggah ten majelis zikir, ten majelis ilmu kados ngeten niki. Dawuhe Gusti Allah pripun? Di ngapura kabeh dosane sadurunge geser saka pelungguhane. Dadi niki mangke saderenge buyar jenengan saderenge ngangkat bokong. Saderenge jenengan ngangkat bokong untuk buyar untuk kondur, dosa-dosane jenengan sedaya pun di ngapura dening Gusti Allah. Yo. Mulane umpama kok ngerti nilaine tenanan, mbok ana krungu ngaji ten pundi mangkat, krungu ngaji ten pundi mangkat, umpama ngerti. Lho saestu niku. Dalan sing paling gampang nggo mlebu swarga niku ngaji. Sapa sing kandha? Kanjeng Nabi. Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah. Sapa wonge nempuh dalan tumuju panggonan nggo ngaji, mongko wong mau digampangke dalane tumuju swarga. Semakin rajin ngaji, semakin sregep le ngaji, ya semakin gampang dalane tumuju swarga. Kula lek ditangleti sapa wong sing dalane paling gampang mlebu swarga? Wong sing sregep ngaji, wong niku jaminan teko Kanjeng Nabi kok. Sapa wonge budal ngaji kuwi digampangke dalane tumuju swarga. Lah semakin rajin, semakin sregep le ngaji, semakin gampang dalane tumuju swarga. Umpama ngerti nilaine tenanan, ora peduli udan, ora peduli bledek, mangkat ngaji. Sapa wae sing ngaji mangkat. Lah nek sampean kan ora. Milih-milih. Lek sing ngaji penak ya seneng aku ya mangkat. Lah nek sing ngaji aku ora seneng ya gah aku arep mangkat ngapa? Wong saiki modele golek sing viral-viral. Slamete aku sampai saiki sik viral. Lah kuwi wong lawas tomponan. Ket mulai zaman buyen kae. Nyatane sampean kamu kan enggak bosan sama aku toh. Ya Allah ya Karim. Umpama kok ngerti nilaine. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah lajeng sakniki sing diundang Gusti Allah. Sing diundang Allah ngisi keindahan-keindahan di bulan Ramadan itu enggak sembarang orang. Ayatnya sangat terkenal, sering diwaos menjelang bulan Ramadan dan di bulan Ramadan. Sedaya apal. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya sing diundang Gusti Allah niku wong-wong akeh kang padha iman. Ora kok kabeh menungso mboten, wong ayate mboten ya ayyuhan nasu, mboten. Ora kabeh menungso lho sing diundang Allah untuk menikmati keindahan-keindahan di bulan Ramadan. Bahkan ora kabeh wong Islam. Wong ora kok ya ayyuhal muslimun wal muslimat ora, kabeh wong Islam lanang wong Islam wadon. Ora. Ning khusus ya ayyuhalladzina lora nyaut ya ayyuhalladzina amanu, berarti input alah ngomong input barang, modal pokok nggo ngadepi Ramadan niku iman.
Nah, ini kita baleni sik. Karena memang iman itu pondasi utama kehidupan. Orang itu kalau imannya kuat, hidupnya hebat. Kalau imannya lemah, hidupnya mudah goyah. Kalau imannya rapuh, hidupnya gampang runtuh. Loh, gathuk-gathuk ngene iki angel lho ya. Ora gampang, mula ya Kak rungokke to. Kalau imannya kuat, hidupnya hebat. Kalau imannya lemah, hidupnya goyah. Loh, gathuk to. Kalau imannya rapuh, hidupnya runtuh. Kalau imannya miring, hidupnya guling. Kalau imannya gembuk, hidupnya ambruk. Kalau imannya keropos, hidupnya gembos. Kalau imannya jungkir, hidupnya kentir. Ya meng gathuk-gathuk ke. Nah, orang yang imannya kuat, yang muncul pasti amal-amal soleh. Wong iman itu generator. Ngerti pora dijak ngomongin iki. Motor penggerak dari amal-amal kebaikan. Makanya sampean nek teliti, sampean maca Quran, kapan nerangke amal-amal soleh, mesti gandengane iman. Soalnya nek ora ono iman, ora bakal ono amal soleh. Iman dhisik baru muncul amal soleh. Amanu baru wa amilus. Saman titeni to, ayat-ayat Quran niku sedaya ngoten. Kapan bahas amal-amal solih, gandengane mesti iman. Soale sing gerakno amal-amal solih niku iman. Yen amanu maka akan melahirkan amilus solihat. Nek didasari iman, nanti yang keluar amal-amal solih. Berarti kalau tidak amanu, nggak akan terjadi amilus solihat. Yen ora didasari iman, mboten bakal muncul amal-amal soleh. Oke, langsung mawon. Wong iki ngajine karo ruwan. Ruwah niku saking dasar arwah. Maksudnya kirim doa arwah. Arwahipun leluhur lan sesepuh kula panjenengan sami. Ngeten, orang yang imannya kuat, hidupnya pasti hebat. Dunia akhirat. Karena dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Hidup bukan asal hidup, hidup bukan sekedar hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Karena mati bukan akhir dari cerita hidup, justru mati adalah awal dari hidup yang sebenar-benarnya hidup. Iki nek ora tak jelaske ya ora paham. Jale wong kene iki tak akoni ayu-ayu tapi niki dijelaske napa tak tinggal mulai? Lho nek dijelaske perhatiin dong. Oke, saya ulang. Orang yang imannya kuat, hidupnya hebat dunia akhirat. Karena dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Hidup di dunia ini kan hanya sesaat. Urip ten donya niki namung sekedap. Jerene wong tua-tua mbiyen kae urip nang donya ki mung koyok mampir. Mbah ora semangat mung koyok mampir. Mampir ki ora ning omahe dhewe, gek perlune mung ngombe. Ngombe niku sediluk banget. Contoh, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Ya wes meng ngono kuwi. Loh, hidup itu hanya sebentar. Sekedap sanget tok. Cobi to jenengan emot-emot. Nembe kapan to? Ulan Ramadan iki lho nembe kapan? Lha niki mboten ngantos kalih minggu pun Ramadan melih. Nggih napa nggih? Lagi kapan Ramadan tahun wingi lho lagi kapan? Perasaan baru kemarin lah. Niki pun badhe mlebet Ramadan melih. Cobi to jenengan penggalih. Mbok ra digatekke aku kok. Dino minggu kepungkur lho lagi kapan wis iki mau wis minggu meneh. Sampeyan ewangi mlebu metu omah, sampeyan ewangi tandang gawe, ngerti-ngerti putune wis 4. Lagi kapan? Wong urip ning donya ki ternyata ora suwe. Dilu. Lho lagi kapan to dadi Kapolsek, moro-moro wis meh pensiun. Iki pinggirku iki. Ijen dan lagi kapan dadi AKP, kapten. Lo ngerti-ngerti wis meh pensiun. Cobi to cobi jenengan penggalih. Pak mantan lurah kae lho nembe kapan to le mimpin desa kene iki. Saiki wis dadi mantan wis ganti Mbah Lurah iki. Sekedap melih wis arep pilihan lurah meneh. Lah iki mbah mantane teko kabeh kula remen kula wau diaturi alhamdulillah iki mbah mantan-mantane do sami rawuh niki nedahaken lek warga Kedung Kebon niki guyub rukun insyaallah sing mudhun rahmate Gusti Allah. Lho ngono. Sama nangen-nangen ngono donya iki ternyata yo sediluk banget hidupmu itu hanya antara 2 azan. Rungokne dulur-dulur uripe sampean kuwi ternyata meng di antara 2 azan. Azan saat kau dilahirkan dan azan saat kau dimakamkan. Cara mriki mayit lek dikubur niku ngangge diazani mboten? Iya wis teruske kuwi heeh. Ana sing ngelokke bene. Wong duwe dasar dhewe-dhewe kok kadang ana sing ngelokke. Ngopo kuwi? Wong mati kok nganggo diazani. Ora arep salat kok azan. Edan apa piye? Lho sing edan ya ndekne malahan. Lho dipikir azan iki mung kanggo salat tok ngono apa? Azan iki ora mung kanggo salat tok. Lha wong arep budal haji, wong arep budal umroh kae diazani. Wong arep lunga adoh, najan ora arep haji, ora arep umroh, pokoke lungane mboten lunga maksiat, lunga adoh niku sunah diazani. Ngono. Bayi lahir ya diazani, mosok kuwi bayine arep salat. Ana angin kok ngerusak kabeh kae, angin banter banget kae. Azani, nyatane diazani ya lerep kok. Ana kebakaran api berkobar-kobar, azani ben lerep. Ning ya ana sing ngguyangi banyu barang. Engko azan kabeh, kukut desane. Ana wong kerasukan jin, kae dikon ngazani kupinge. Jine ben kepanasan metu. Ana wong kesetanan ngamuk-ngamuk. Lho kae kon ngazani kae. Mulane bapak bojomu kok ngamuk-ngamuk perkara duit entek blonjo kurang kae. Watak-watak wis ora usah kecuwen nang candak sirahe cek nang diazani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rampung hayalal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah colke. Beres. Paling wong wedok gluyur wis rada atuh noleh kae wong edan. Wis sampean tenang ra usah nesu, Pak. Wis sampean cideki lah sampean ngomong, "Iya ya Dik tak akoni pancene aku edan." Mulane aku dadi bojomu ya mergo aku edan. Aneh-aneh aku gelem ngrabi awakmu ya mergo aku. Umpama aku ora edan ya moh ngrabi awakmu. Lah wong wedok sing gelem dirabi wong lanang edan berarti wong wedok ya wis padha edane kok.
Hidup di dunia ini hanya sebentar, sesaat, nggak lama kok. Lah ini dioptimalkan untuk persiapan menghadapi hidup di akhirat yang abadi selamanya dengan memaksimalkan amal-amal soleh, dengan mengoptimalkan amal-amal ibadah seake-ake sebagai bekal menghadapi hidup di akhirat yang abadi selamanya agar mendapatkan kebahagiaan. Maka hidup bukan asal hidup. Hidup bukan sekedar hidup. Urip iki aja angger urip. Urip iki aja syukur urip. Urip leh mung angger urip iki padha karo urip-uripan, nilaimu padha karo gegermetan, ora ana bedane karo coro. Syukur urip tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Bukan karena yang lain, bukan untuk yang lain. Niki sesuai dengan baiat kita, janji setia yang kita baca setiap hari minimal 5 kali pas donga iftitah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Sholatku, ibadahku, hidupku, matiku hanya untuk Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup bukan untuk mati. Justru mati itu yang untuk hidup. Mesti bingung sampean. Iki piye to karepe? Hidup bukan untuk mati, justru mati itu yang untuk piye karepe? Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Karena sesungguhnya mati itu enggak ada. Mati iki sejatine ora ana. Sing ana tetep urip mung wae pindah alam. Disebut mati ning alam donya niku sejatine pindah urip ten alam barzakh utawi alam kubur. Halo? Maka hidup bukan untuk mati karena sesungguhnya mati itu enggak ada. Yang ada tetap hidup, hanya pindah alam. Sampeyan ki ngalami perpindahan alam bolak-balik, sampean rungokno. Sampeyan ki karo Gusti Allah ora dideleh ning donya tok. Rencanane Gusti Allah ku sampeyan ku dipindah. Kersane rodok pengalaman. Duh, sampeyan biyen nate urip ten gene alam azali. Berapa lama? Hanya Allah yang Maha tahu. Mantun ngoten terus sampean dipindah ten gene alam roh. Sepiro suwene namung Allah sing maha pirsa. Badane niku dipindah melih ten gene alam rahim, kandungane ibu. Mantun ngoten dipindah melih sakniki ten alam donya. Mantun ngoten wonten alam barzakh utawi alam kubur. Mosok sampean mboten pengen jalan-jalan mriku? Pak Lurah pun pengen apa dereng? Halo? Ya Allah. Jadi nek disebut mati teko alam donya ki hakikate pindah urip ten alam barzah. Maka hidup bukan untuk mati. Justru mati itu untuk hidup. Karena mati bukan akhir dari cerita hidup. Dipikir kalau sudah mati hidup selesai, ngono. Ya enggak lah. Ayo sampean sing jawab, ya enggak lah tak baleni. Dipikir begitu mati hidup selesai. Dipikir begitu meninggalkan dunia hidup ini enggak ada terusannya. Tiba-tiba padha kentire. Mati bukan akhir dari cerita hidup. Justru mati adalah awal dari hidup yang sebenar-benarnya hidup. Oleh karena itu jangan takut mati. Ayo kabeh melu nyauti mati ngono, sing ora melu nyaut mati dhisik. Oleh karena itu jangan takut, jangan cari, jangan lupakan, selalu ingat, selalu siap, selalu rindu. Lungge. Kematian itu kalau dirindukan akan terasa indah.
Karena kematian adalah jalan liqa'i rabbih, perjumpaan dengan sang kekasih sejati Allah Subhanahu wa taala. Ayo dibaleni. Karenanya jangan takut, karena setakut apapun kalau waktunya tiba ya pasti mula aja wedi. Tiwas wedi yen wis wayahe mesti. Ana wong urip kok wedi mati, kuwi padha karo wong mangan wedi ngising. Waya mangan-mangan, waya ngising ya. Waya urip-urip, waya mati ya. Pokoke wani urip kudu wani, padha karo wani mangan kudu wani. Sing banter siap urip kudu siap, padha karo siap mangan kudu siap. Sanggup urip kudu sanggup, padha karo sanggup mangan kudu sanggup. Gelem urip kudu gelem, padha karo gelem mangan kudu gelem. Monggo ngising bareng. Takut kayak apa ya percuma. Toh takut juga tidak menunda kematian, sebagaimana berani itu tidak mempercepat kematian. Dikira yang penakut matinya belakangan. Ya enggak lah, ayo ton jawab. Apa dikira yang penakut-penakut itu matinya belakangan? Apa dipikir yang pemberani-pemberani itu matinya duluan? Para kendar-kendar sekalian. Seneng aku. Enak jamaah kompak ngene iki seneng aku. Coba ngapunten. Wong sing kendel karo wong sing wedi matine riyen pundi, Bu? Kadang sing kendel ora mati-mati, sing wedi mati dhisik kok. Kayak numpak sepeda motor ning jalan raya kayak kendel banget. Kayak mlakune iki 200 km mlakune. 200 km kae per jam kae. Weng. Kayak nyelempit kendaraan-kendaraan gede. Urip kok. Sing wedi kalih mlaku ming 20 dedet mara diambung teleler. Sing kuwendel maju perang kae ora mati-mati kok. Sing wedi ngungsi malah mati dhisik kebom. Mul kadang ana ibu leh ngendikani putrane, "Nak aja dadi tentara, aja dadi polisi, Nak. Ibu kuwatir ngene awakmu dadi tentara, dadi polisi kon maju perang kae ketembak mati dhisik. Lho sing dadi tentara, dadi polisi, perang bolak-balik ya urip kok. Urip sing ning omah ora dadi apa-apa, dadi tani ning sawah, mati sambar bledek. Ngono. Nah aja dadi pilot, nak ibu ora setuju nek awakmu dadi pilot. Kok nek maburke pesawat kae gek pesawate tiba ceblok kowe mati dhisik, Nak. Sing dadi pilot ya sampai sepuh nggih kathah. No, sing ning omah nang dhuwur amben kelon karo bojone mati. Kedengkek. Loh, sing tahu kedengkek keplok-keplok. Anyel ngene iki ya. Coba dijawab. Ngapunten, wong sing sehat karo sing sakit-sakiten, matine riyen pundi? Oh sing lara-laranen dadi kembang bayang ra mati-mati. Meng kari urip matane tok ketap-ketip kae. Kae sing ngrumat nganti waleh kae. Le ndonga ya Allah menawi badhe dipundhut gampilaken Gusti. Kuwi cara diringkes dongane iki ya Allah mugi-mugi gek ndang game ngono. Sakit-sakiten suwe ora mati-mati. Loh, sing sehat segar bugar tiba-tiba mati mendadak. Wonten apa mboten? Ana, iki sing ora ngrungokke ceramahku iki ketok arep mati dadak. Ngapunten. Dijawab to sayang. Sing nom karo sing tuwa, matine dhisik endi? Temeriki nate wonten mboten putu mati ndisiki simbahe. Lah nggih, makanya yang masih muda jangan pernah merasa jauh dari kematian. Karena syarat mati itu enggak harus tua. Ngono lho. Dibantiri to len jawab. Sing jomblo karo sing wis rabi, matine dhisik endi?
Wis sing sik jomblo ki ngrumangsani aku urung rabi kok matiku jeh suwe kok. Wong jomblo mati ya pirang-pirang, jomblo ngenes. Halo? Ngono kok. Sing banter le jawab. Wong melarat karo wong sugih, matine dhisik endi? Ya ngono kuwi jawabane wong melarat ya ngono kuwi. Iki jawabane wong dendam kuwi. Perkara pengen sugih ora kelakon. Ndongake gek nang cepet mati. Sing lanang menengo, bapak-bapak, mas-mas meneng, khusus ibu-ibu sing jawab. Wong wedok karo wong lanang matine dhisik endi, Bu? Berarti pengen rondo kae. Ketoke kok wis duwe serep ngono ketoke. Lho, sing kula sampean perlu wedi niku sok mati niku gek pas nyapo. Lah kuwi sing perlu wedi. Kula sampean mati iki pas piye? Mati iki pas nglakoni apa? Lah kuwi sing perlu wedi. Soale pilihane mek loro. Wong mati niku nek ora pas nglakoni apik ya pas nglakoni elek. Ana wong mati pas nglakoni apik, ya kuwi sing diarani apik pungkasane namine husnul khotimah. Ana wong mati pas nglakoni elek, lha kuwi sing diarani ala pungkasane arane suul khotimah. Lah kula sampean kan gak eruh. Mboten ngertos benjang matine pas ngopo. Dan kita nggak bisa menjamin kalau matinya dalam keadaan baik, dalam keadaan iman. Nggak ada siapapun yang bisa menjamin kalau dirinya matinya mati baik, mati iman, husnul khotimah. Walaupun kiai. Dipikir nek wis kiai terus mesti matine apik, nggawa iman, husnul khotimah ngono. Siapa ngomong pret? Ya ngono ae lho, sik ditambahi pret barang. Saya tak baleni. Lho, dikira nek wis disebut kiai terus matine jaminan apik, iman, husnul khotimah ngono. Sing wali ae ana sing dicabut kewaliane matine suul khotimah kok apa maneh kelas kiai. Gek kiyaine kiai tingkat RT. Ngono leh kemlinti kaya wis iso ngapling swarga. Ya Allah. Enggak ada jaminan. Makanya pesene Kanjeng Nabi, kula sampean iki lek kudu nglakoni elek, kudu maksiat, kudu dosa, kae dikongkon mikir, dikongkon nangen-nangen. Gek-gek pas elek, pas maksiat mati. Supaya ora sida elek, supaya ora sida nakal. Faksiru min dzikri hadzimil ladzat. Perbanyaklah kalian ingat-ingat perkara yang bisa memutus macam-macam kelezatan. Apa itu? Kematian. Wong niku kapan purun kathah eling mati, arep nakal ora sida, arep maksiat ora sida wong eling mati. Lho kok nganti sida le nakal, sida le maksiat bablas kae ora eling mati. Arep mendem ya arep mendem. Botol minuman keras wis dicukit tutupe kae. Ciu. Nah, mulane diarani ciu ki nek dicukit tutupe suarane kan ciu ngono kuwi. Makane jenenge ciu kuwi. Coba ngomong pengalaman kae. Kowe lambe lecek. Lah wong minuman bersoda wae dibuka tutupe ya ciu ngono. Apa maneh sing alkohol kuwi. Ngono lho. Makane disebut ciu ki nek dicukit kae ciu ngono kuwi. Kae mbok wis cukit nganti nganu karing ngelonggok terus mikir, iki engko aku pas mendem pas terus mati ngemendah kaya ngopo. Rasido dibanting kok akhire. Lha sing marake bablas ki ya mergo ora eling mati. Ngono lho. Andekan eling mati, wong sing do korupsi kae ora bakal sida le korupsi. Arep ngopo wong arep bongko.
Koruptor yo mati kapiken yo bongko ngono ae kok. Mergo bongko ki artine arep diobong ning neraka. Mudyar arep mamut diadar ning neraka kae. Ngono. Lah nek mati kuwi nikmate ganti. Nek wong apik-apik kae diarani seda. Mergo siksane wis bakda. Ganti kenikmatan. Jawa iki keren. Ngono kowe ora bangga dadi wong Jawa. Terus kowe kudu dadi wong Arab ngono. Petuk wong ya khair, ya khair. Irungmu pesek ya khair, ya khair. Ora usah aneh-aneh kowe. Ya rumangsamu wong Jawa ora iso mlebu swarga ngono apa? Titeni sok ning swarga lak sing akeh wong Jawa. Lek wong Islam Indonesia ki ya wong dindi ya kathah, ya wong Bugis, ya wong Batak, ya wong dindi nggih kathah. Pokoke wonge iman, takwa, jaminane swarga niku ora kok perkara kamu berasal dari bangsa apa, suku apa nggih mboten. Ngono lho. Ora usah rendah diri. Di mata Allah itu yang dinilai imanmu, takwamu. Ngono lho. Woi. Wanyel ya. Lah kae kok umpama eling mati, ora bakal nek terus keleh nyolong. Ngono. Wong ora eling mati ya bablas lah nyolong. Mulane ora ana copet nyautas karo innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ora ana. Geger rebutan warisan kae gara-gara tanah kacek sak meter diwangi gegeran enten apa mboten? Yo kamu kowe karo sedulure dhewe lho kuwi. Enten dong kebo ki aku yo ngerti. Wong sampai saiki wong isih gegeran kok. Kudunge coklat wonge. Mergo ora eling mati kuwi. Nek eling mati ngopo direwangi gegeran perkara rebutan tanah sak meter. Ngono lho. Lah wong kok nganti zina kae mergo ora eling mati. Coba eling mati, ora bakal zina. Mbok sing wedokane iku njebablah matang-matang lumah-lumah kae. Sing lanang wis siap metingkring. Terus mikir, iki kok gek aku pas metingkring mati. Sesuk viral no medsos kae. Seorang warga desa Kedung Kebo mati metingkring. Sing mbok guyu lak metingkringe kuwi to. Lha ora eling mati yo bablas ae. Ya Allah, ya Allah. Jangan takut. Tapi yo jangan cari mati ki ya urip wis ngerti salah diterjang kuwi jenenge cari mati jenenge. Wis ngerti melanggar terjang. Jangan lupakan, selalu ingat. Ya Allah. Nah supaya kula sampean mboten lali mati nika konsepnya nate kula aturaken, jadikan dunia di tanganmu, jadikan akhirat di hatimu, dan jadikan kematian di pelupuk matamu. Jadi siapa ngomong matamu dewe? Ini bahasa Indonesia kok. Dunia cukup di tangan saja, jangan masukkan ke dalam hati. Artinya ora emanan, mung ning tangan lo. Arep digegem terus ya ora kamot. Arep ditumpuk-tumpuk terus ya ora kuat. Wong tangan ming semene kok. Dunia kalau hanya di tangan, jangan masukkan berangkas. Jangan masukkan rekening terus. Cukup di tangan saja. Begitu nompo culno, begitu nrimo wenehno. Omong ning tangan lho arep digegem kabeh. Apa ya kuat, apa ya kamot. Paham ora to iki maksudnya? Lho ngono. Maksudnya ora emanan. Ora emanan. Bukan berarti ra entuk golek donya. Monggo golek donya, tapi jangan masukkan ke dalam hati, cukup di tangan saja. Di antara doa Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu, Allahumma ja'alid dunya fi aidina
wala taj'alid dunya fi qulubina. Ya Allah, jadikan dunia di tanganku saja ya Allah. Jangan jadikan dunia di dalam hatiku. Mulane Abu Bakar Siddiq niku donyane kathah. Wathah ning mboten enten sing mlebet ten ngene ati. Mula mboten eman. Halo? Mboten eman. Nate pas sahabat-sahabat nembe kempalan. Nggih wonten Abu Bakar Siddiq bareng ten mriku. Tiba-tiba Rasulullah rawuh di tengah obrolan para sahabat itu. Terus Kanjeng Nabi dawuh ngene, "Ya sahabat-sahabatku, di sana ada seorang budak namanya Bilal. Dia sedang disiksa oleh majikannya. Padahal Bilal sudah menjadi saudara kalian. Dia sudah beriman, dia sudah masuk Islam. Sekarang lagi terkapar, menahan sakit merintih-rintih karena disiksa oleh majikannya." Lha Kanjeng Nabi meng cerita dawuh ngoten niku, Abu Bakar Siddiq peka. Langsung Abu Bakar Siddiq bergegas ke rumah, ambil duit, didatangi itu Bilal yang sedang disiksa habis-habisan oleh majikannya, langsung dibeli, dibebaskan, dimerdekakan. Ono ora eman. Saiki umpamane wong Kedung Kebo ning gone lingkungan kono kae ana TPQ dibangun. Gek kentekan semen, kentekan wesi, kae bocah-bocah ngaji wakeh nang kono kae ora ana nggone. Paling reaksine wong Kedung Kebo lak bangun TPQ ya ngono tok. Padahal kuwi maknane sumbangan. Mbok ora digatekke aku ngomong. Lek bakasan ngene iki terus ora digatekke gayane wong Kedung Kebo iki. Ngapunten, Kanjeng Nabi nawari sahabat-sahabate, ini perjuangan agama butuh biaya, butuh modal. Siapa yang mau menginfakkan hartanya di jalan Allah? Sayyidina Utsman langsung, saya ya Rasulullah. Oh nggih monggo. Pinten? Sepertiga dari nominal kekayaan saya infakkan untuk perjuangan di jalan Allah. Masya Allah. Padahal Sayyidina Utsman sugih pol-polan. Sepertiga kekayaannya. Jadi umpamanya kok di duit 600 miliar, wis yang 200 miliar gue perjuangan. Sinten meleh Sayyidina Umar bin Khattab, saya ya Rasulullah, separuh dari nilai kekayaan saya. Lho separuhnya Sayyidina Umar iki nek secara nominal kalah karo Sayyidina Utsman, tapi dari segi nilai menang, wong persentasenya 50%. Jadi umpama kok nggak ada 100 miliar, ya 50 miliar separuhnya. Giliran Abu Bakar Siddiq, saya ya Rasulullah. Oh nggih monggo. Pinten? Sedoyo. Masya Allah. 800 miliar kabeh diparingke. Ya Allah. Ngoten niku Kanjeng Nabi terus dawuh, "Lah nek mbok wenehke kabeh, terus engko keluargamu, bojomu, anak-anakmu piye?" Jawabannya, cukup bagi kami mempunyai Allah dan Rasulnya. Ya Allah. Bu, jadi umpama sampean iki kok duwe dhuwit 600.000 saiki iki. Umpama sampean iki kok nggo dhuwit 600.000. Terus ana infak keliling nggo masjid. Ki nek sampean dadi sampean dadi Utsman, kuwi sing sampean wenehke 200.000, sepertiga. Lek sampean dadi Umar 300.000, separone. Lek sampean dadi Abu Bakar, bione kabeh 600.000. Ngono. Tapi rata-rata wong kene iki ora kok dadi Umar, ora kok dadi Utsman, ora kok dadi Abu Bakar. Aku yang milih dadi Sundari. 2000 duwe lencu. Dunia jangan sampai masuk ke dalam hati. Penuhi hatimu dengan kebesaran Allah, azamatullah. Jangan sisakan rongga sedikit pun untuk ditempati dunia. Soalnya ini dunia kene dilebokke hati, pira wae kurang. Karena hati manusia ini luas.
Apa ae dilebokke ati niku sedeng Bapak Ibu. Tanahmu pirang-pirang hektar lebokke ati bleng sedeng. Omahmu nganti puluhan kae mbok lebokke ati sedeng. Hati manusia ini luas. Lebih luas daripada samudra, bahkan lebih luas daripada jagat raya semesta. Ini hati manusia. Ngopo? Salahe aku ora digatekke kok. Kok sampean wong Pak Kapolsek jinjak kok. Loh, dadine Toma gini loh, kalau dunia dimasukkan ke dalam hati, nanti ketika memiliki kekayaan dunia yang banyak, dia merasa tinggi hati. Melihat orang lain yang kaya raya, dia iri hati. Dipameri kekayaan, dia sakit hati. Pengen kaya nggak kesampaian, dia patah. Karena dunia dimasukkan ke dalam, enak karimuni hati. Nggawe kata-kata ngene iki angel ora gampang. Mula ya pengen murah ya bojomu kon ceramah. Wanyelke kaya. Terus maneh? Orang kalau dunia dimasukkan ke hati itu jadinya hubbud dunya. Cinta dunia yang itu merupakan ra'su kulli khati'atin, pangkal dari semua kejahatan. Gara-gara kedonyan. Nun sewu Bapak Ibu, wong kedonyan niku ora kudu wong sugih. Ana wong sugih ning ora kedonyan. Donyane kathah ning ora eman. Ana masjid dibangun nyoh, kayak pesantren bangun nyoh, TPK bangun nyoh, bocah yatim nyoh, fakir miskin. Wong sugih ning ora kedonyan, ora eman. Ana lho wong melarat kedonyan niku. Ana. Ora gablek duit. Ning uripe sing diurusi men donya. Lek kerja njleput nganti ninggal salat perkara nguber donya. Iki wong nyonyor donya akhirat. Iki melarat kedonyan. Ana iki wonge teko kok. Lara to uripe. Sugih mboten kedonyan, kathah. Duite kathah, donyane akeh, ning ora eman, ora mlebu ning ati. Wong melarat kedonyan niku ya sak pirang-pirang. Ge duwite ming sithik leh eman. Kanggo awake dhewe wae eman. Arep mangan ning warung eman. Arep mangan sing lawuhe enak eman. Dadi lek mangani sing kira-kira awet ora entek-entek, mboten sego. Kacang ijo mentah. Lebokke cangkem ora nganggo dipamah, suruh nganggo banyu putih, bleng mlebu weteng. Sesuk metu kan utuh diumbah meneh. Wong teleke digoreng meneh. Terus donya lek wis mlebu ning ati niku mangke dadine mesti elek. Hati itu kalau dipenuhi dunia dadine mesti elek. Nun sewu dijawab. Jenengan nate susah napa mboten? Nate bingung mboten? Nate sumpek? Mesti niku gara-gara donya. Sing marake ati susah, bingung, judeg, sumpek mesti perkara donya. Dijawab tuh sayang, jenengan nate gegeran mboten? Mesti niku perkara donya. Suami istri harusnya ya saling setia, saling cinta, saling menyayangi, memadu kasih, tanggung jawab. Gini apa nggih? Jawab tuh sayang, wonten boten suami istri sing cekcok gegeran? Mesti gara-gara donya. Sampai detik ini saya belum pernah mendengar ada suami istri ribut cekcok gara-gara sholat tahajud. Mesti gara-gara donya. Sing akeh ya gara-gara duit. Yang wedok rumangsa oleh belanjane lanange kurang,
Sing lanang rumangsa kerja untuk duit pira dikekno wong wedok kabeh. Akhirnya gegeran. Untuk duit pira? Lek mau kerja seminggu untuk duit pira? Lah ya wis tak wenehke kabeh. Ya ora percaya diwenehke kabeh masa seminggu mengentuk semene iki. Taman aku kerjane seminggu sing dikene duwe aku mung semene iki mesti ana sing disinggahno. Ayo garene kabeh, garen kabeh. Aja kate nganggo diumpetke. Sing lanang kari plonga-plongo. Kan ono to kadang wong lanang kerja polahe ra karuan bareng untuk duit dibiyukke wenehke wong wedok kabeh. Enten apa mboten? Lah kuwi wong lanang oon. Nganti arep duwe kepentingan pribadi lah ngemis-ngemis nyang bojone. Wong sing kerja petentangan dekne. Duit dikekno wong wedok kabeh kaya ora ngerti. Duit kuwi nek kadung mlebu nggone wong wedok metune. Krungu nang lanang. Bu. Sampeyan ki umpama arep blonjo ning pasar njaluk duit bojo sampean, diparingi 1 juta. Iki blonjo ning pasar entek 600.000, berarti kan susuk 400.000. Nggih napa nggih? Ngono ku susuke balik apa ora? Ora ngira susuke balik. Jare sing lanang susuke gorene, "Susuk apa ya malah kurang, tak tambahi duitku dhewe." Enten mboten sing ngoten niku? Enten, jilbabe putih wonge. Anak sing ngomong sarung munggah rene ayo. Ayo rene tak paringi sarung, ayo. Anak harusnya berbakti kepada orang tua, betul? Anak harus membahagiakan orang tua, betul? Anak harus memuliakan orang tua, betul? Tapi ada enggak anak yang melawan orang tuanya? Anak yang menentang orang tuanya sendiri? Itu namanya anak apa? Anak uang. Ya anak uang yang durhaka, kuwi mesti perkara donya. Ora tau krungu aku ana anak gegeran karo wong tuane gara-gara poso Senin Kemis ngono. Mesti perkara donya. Ya mergo donya dilebokne ning ati. Dan duh iki gak rampung iki engko. Jadikan sore-sore gundulmu amoh. Ya ki ngapunten jadwalnya harusnya saya 2, cuman yang satu itu dipending gara-gara banjir. Ya bejone wong dong kebo. Akhirnya neng kene kaya ngajine wong loro. Lah saya tadi maaf datangnya agak telat soalnya informasi yang saya terima kan sing ngaji wong loro. Mangke lek kula ndugi ngrumi ini, mesake sing ngaji pertama. Sing ngaji pertama begitu kula ndugi kan mesti pun nervous deh. Sadar rumangsa dadi ganjel kok. Ya mesake mangke kula ndugi ndhisiki mesake kersane rada dangu, kersane ngaji gayeng. Separo edang kula ngoten tak pikir. Ternyata kok sing siji ora sida jarene. Ya Allah ya Karim. Dan jadikan kematian di pelupuk matur suwun. Artinya kematian di pelupuk mata itu sadari bahwa kematian itu sudah dekat. Kita hidup di dunia ini sesungguhnya setiap detik kita berjalan mendekati kematian sampai nanti sampai di garis finish inna lillahi wa inna ilaihi. Berarti kita meninggalkan dunia, berjalan makin jauh, makin jauh, makin jauh, dan mendekat pada kematian. Usia kita bertambah, hakikatnya umur kita berkurang. Jarak dengan kematian semakin dekat, betul? Ya Allah, gak semangat, betul? Dan kita sudah banyak dikasih peringatan sama Allah. Tapi kadang kita itu ndablek. Wa man nu'ammilhu nunaqqishu fil khalq. Bentuk kedadiannya berkurang, fungsi dari organ-organ tubuh mulai melemah. Ini berarti kan peringatan dari Allah. Kita sering nggak menyadari, atau lebih tepatnya ndablek. Ngertos ndablek mboten?
Cara mriki napa? Oh sami ndablek. Rambutmu yang dulu hitam berubah menjadi putih. Itu juga peringatan dari Allah. Bapak, Ibu, artinya dirimu harus sudah meninggalkan dunia hitam menuju dunia putih. Seperti rambutmu yang hitam sudah kau tinggalkan, warnanya berubah menjadi, ayo toh sayang semangat. Dulu kuat sekarang lemah. Ngapunten, biyen mlakumu jejeg, saiki wis mulai mbungkuk-mbungkuk. Ayo Bapak, biyen seh enom kae melayu nganti 5 kilo kuat. Saiki melaku 5 meter sikilmu nyeret-nyeret ngene. Halo? Ya Allah. Biyen kalih main badminton, main bulu tangkis yang nganti 10 set kuat. Saiki nyekeli rakete ngejer-ngejer ceblok rakete. Biyen suarane kung. Saiki dikembengoke untune motoli dhewe-dhewe. Itu peringatan dari Allah. Ngono lho. Tapi wonge do ngeyel. Untune kropos merotoli, kuwi tandane wis tuwa. Ngeyel. Aku iki janjane jeh enom, mung wae kalah untu. Lha untumu ki kalah karo sapa? Kok kalah untu apa? Untu kropos merotoli ki perkara wis tuwek kuwi. Kadang nyalahke bakul sate. Aku mangan sate ning kono untuku protol ge satene alot. Ora perkara satene alot. Dirimu wis tuwek. Untumu wis kropos. Ngene ora trima saiki cencang kawat. Pager-pageri sing arep nyolong untumu ya sapa? Kulit wis mengkeret. Yo ora trima wong idok saiki ngono. Mara ning salon kae tariki nganggo senar. Ben kenceng meneh. Tuwek ya tuwek. Dodo wis nglembreh kari tengeretok kae. Sontik silikon. Ya mentek-mentek. Begitu kekuatannya silikon tek, ya ngelimpruk neh. Nggone BH ya anjlok. BH-ne dikencengi malah brosot. Lah kuwi tandane ra wis tuwa to. Biyen kae jeh enom kae. Dijak acara ngene iki lungguh nganti 2 jam 3 jam. Begitu acara rampung, tangi cerekal melayu jrantal. Saiki lungguh setengah jam kae arep tangi leh terantanan kae. Gek gegere kretek-kretek. Wonten napa mboten? Wis sedelok engkas. Ngadeg nek ora terantanan kae ra iso mlaku. Gek sirahe wis bliyeng. Lungguh setengah jam kene alian nganti ping 7. Sila sembujung mereng nengen mereng iwa. Kuwi lho seragaman muslimat kuwi lho wonge. Lah kuwi ra yo wis peringatan to. Ini yo do ngeyel. Berarti detik kematian semakin dekat. Sudah siapkah kita? Ngeyel kok. Ayo persiapan. Ayo saiki Bapak Ibu ngapunten sekedap melih mlebu bulan Ramadan. Ten mriku wonten kewajiban poso. Poso niku bahasa Arabe as-shaum. Tegese imsak. Imsak niku artine menahan diri. Bahasa Inggrisnya the ngempet. Kok ngempet ngising. Mulane kae soulan Ramadan kae, saben ulan Ramadan rampung sahur kae yang masjid mushola lak kathah pengumuman peringatan kali. Imsak. Berarti mulai masuk waktunya menahan diri. Gue seprono seprene leh krungu imsak ning ora ngerti karepe. Wis mula khusus dong kebo ki sok pengumumane diganti wae. Ngempet.
Poso niku intine ngempet Bapak Ibu. Ngempet napa? Ngempet saking ingkang batalake, menahan diri dari yang membatalkan, baik yang membatalkan ibadah puasanya maupun yang membatalkan pahalanya. Pun tak ringkes mawon wektune wis entek niki. Iki partai tambahan niki. Yang membatalkan ibadahnya secara syariat apa? Yang membatalkan puasa secara syariat ya niku memasukkan atau kemasukan 3 benda. Secara syariat sing batalke poso ya ming kuwi, memasukkan atau kemasukan 3 benda. Benda padat, benda cair, dan benda gembuk-gembuk kenceng. Benda padat, makanan dan semua jenisnya. Benda cair, minuman atau hisapan dan semua jenisnya. Benda gembuk-gembuk kenceng, sosis. Ya wis kuwi lah. Memasukkan atau kemasukan. Alah wis ngerti kok njaluk dicethake. Lho secara syariat kuwi. Nah sekarang yang membatalkan pahalanya apa? Apa wae sing elek. Ucapan sing elek, pikiran sing elek, tumindak sing elek. Halo? Kudu diempet. Mulane poso niku ngempet elek. Pikiran sing elek, mikir elek, angen-angen elek kudu diempet, dihilangi. Ucapan sing elek, ngunek-ngunekke wong, ngilokke wong, ngrasani, unda-tunda, adu-adu, ngapusi, sumpah palsu. Woi. Tumindak sing elek, wabeh, tumindake mripat, tumindake tangan, tumindake sikil, tumindake kabeh nggauta awak diempet. Pokoke intine poso niku ngempet elek. Menungso niku ya ana apike ya ana. Ayo to sayang nyaut, wong niku ya ana apike ya ana. Nah sing ceramah iki ya ana apike ya ana. Umpama dihitung tenanan jujur-jujuran, sing ceramah ki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Pak Lurah teruske Pak Lurah, aku tak mulih. Aku wong elek Pak Lurah. Ora kok nesu. Wong dong kebo do lecek ngono kuwi kok. Ngelokke wong. Ya nek aku akeh eleke, ya. Lek jenengan akeh apike nggih. Lambemu. Mosok wong akeh apike ngono kuwi modele. Ngapunten nggih, kula kadang-kadang ngangge basa kasar ngene iki jenengan aja nesu. Ngene iki wis omongane Anwar Zahid ket biyen wis ngene iki. Ora kaget to sampean. Wis ket biyen ngene iki, tapi ora lara to ten ngene ati. Beda, kadang ana wong ngomong kasar ning ati lara. Nek aku kan ora. Loh, karena aku ngomongnya itu penuh dengan sayang. Berangkat dari hati yang sayang. Aku betul-betul sayang sama kamu. Aku tuh orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Lu ngomong kasar kok ning ati lara kae. Lho pancene kuwi ngomongin teko nafsu. Ngomongane tenanan kuwi. Lha nek kula kan mung lambene tok. Atiku itu nggak bisa aku itu nggak bisa suruh benci kamu, nggak bisa. Nggak bisa. Maka bahasaku seperti itu sebenarnya bahasa sayang. Karena memang kamu benar-benar on. Enggak I love you semuanya, I love you, cinta. Allahumma sholli ala Muhammad. Sik dilungkas mantun ngeten. Wah sampean diceluk ya ora gelem munggah ngono. Pokoke poso niku ngempet elek. Sing elek-elek diempet. Wong dong kebon niku ya ana apike ya ana eleke. Umpama tak ibaratke sawah. Wong dong kebon ki ya ana parine ya ana sukete. Taman pengen panen pari apa pengen panen suket? Nek kaya ngerti. Pari iki gambaran sing apik, suket gambaran sing elek. Lho sampean nek pengen panene melimpah, panene jan dadi kae. Aja ming ngrumat parine tok, aja ming gedhekke parine tok. Sukete kudu
Diresiki. Sik. Ngerti apa ora to jak bahasa kiasan ngene iki. Saman ki yen kepengin mendapatkan panenan yang melimpah, aja mung ngrumat parine tok, aja mung gedhekke parine tok, sukete kudu diresiki. Parine dirumat, digedhekke, ning sukete ora diresiki, ya panene mboten saged sae. Engko purut-purut iso-iso ora panen, iso-iso gagal panen. Iki napa nggih? Nih, aja mung ngrumat apike tok, sing elek-elek kudu diresiki. Nih, poso dilakoni di rumah, traweh dilakoni di rumah, iktikaf, zikir, maca Quran di rumah dilakoni, ning sing elek-elek kudu diresiki. Embo paham ora ngene iki? Ora kena dicampur-campur apik karo elek, ora kena dicampur. Nek dicampur apike kalah. Menang eleke najan apike luwih akeh. Ora percaya? Ana kolak anget sak ember. Campuren karo telek lentong anget sak sendok. Niku ora akeh kolake to timbang teleke. Kira-kira dadine telek rasa kolak apa kolak rasa telek? Akhirnya sing diguak teleke mawon apa sak kolak-kolake? Lah supaya sampeyan semangat leh ngrumat apik, nglakoni apik, Allah obral ganjaran. Tenanan iki, ora kok ngapusi. Tenanan. Dadi nglakoni ibadah ning gone wulan Ramadan ditikel-tikelke. Sampai kelipatan yang tak terbatas, minimal ditikelke 1000. Pun sampeyan sholat jamaah isya niku ganjarane lak padha karo tahajud separuh malam. Jamaah sholat isya lho di luar bulan Ramadan iku pahalanya seperti tahajud separuh malam. Lah jamaah isya di bulan Ramadan berarti ganjarane padha karo tahajud 500 malam. Masya Allah. Apa maneh jamaah sholat subuh di luar bulan Ramadan, jamaah sholat subuh berjamaah, ku ganjarannya rak podo karo tahajud semalam penuh. Sekali sholat subuh berjamaah, ku ganjarannya podo karo qiyamul lail tahajud semalam suntuk, semalam penuh. Lah nek ten gene wulan Ramadan benjang, sampean sholat subuh berjamaah, niku podo karo tahajud 1000 malam. Nah, sholat subuh ping pindho jamaah ya padha karo 2000 bengi tahajud sampean. Kuat sampean. Ya Allah gak nyauti. Padahal mek 2 rakaat lho kuwi padha karo 2000 rakaat. Masya Allah. Khatam Quran pisan padha karo khatam Quran ping 1000. Saman maca subhanallah pisan wulan Ramadan padha karo subhanallah ping 1000. Zaman la ilaha illallah sepisan padha karo la ilaha illallah ping 1000. Sedekah 1000 rupiah padha karo sedekah 1000. Kesuwen ngitunge piro? 1 juta. Lah sampean sedekah 1 juta wulan Ramadan, iki ganjarane padha karo sedekah 1.000.000. Semiliar. Masya Allah. Sedekah onde-onde siji. Onde-onde siji lho. Zaman paringne wong pas tadarusan kae, klothak kena ndase. Kuwi padha karo sedekah onde-onde 1000 kae, tak klothak ngono. Ge tahajud 2 rakaat wulan Ramadan ya padha karo tahajud 2000 rakaat. Tapi ya kudu hati-hati lho ya, kudu hati-hati. Mergo tadha'afatis sayyi'atu kama tadha'afatil hasanat. Nek amal apik kuwi ganjarane ditikel-tikelke, amal elek dosane ya ditikel-tikelke. Nyolong pisan wulan Ramadan iki dosane padha karo nyolong ping 1000. Mulane ana wong wulan Ramadan nang mendem alamat suul khotimah. Lah sak liter padha karo 1000 liter. Sak drum. Ngomeli bojo sepisan wulan Ramadan, kuwi padha karo ngomel ping 1000, Bu. Gak dawir lambemu. Loh, ngerasani sepisan wulan Ramadan iki dosane padha karo ngrasani ping 1000. Ya Allah.
Ibu-ibu sama nek krungu keterangan ngeten niki dos pundi? Benjang wulan Ramadan program rasan-rasan niki prein apa lanjut? Pripun programe rasan-rasan niki terus napa stop? Sepisan padha karo ping 1000 lho, Bu. Mulane kudu hati-hati. Nek ora hati-hati padha karo gedhekke dosa. Sampai wonten hadis niku. Hadis niki laris nek wulan Ramadan. Liyane Ramadan ora patek payu. Naumus shaimi ibadatun. Turune wong poso niku dadi ibadah. Ya so wulan Ramadan, saulan turu. Turune dadi ibadah. Lha niki maksudnya pripun? Daripada melek gedhekke dosa, mending digawe. Ngono maksudnya, aja salah paham. Turune wong poso ibadah kok. Akhire sak wulan poso ben dina nang masjid ngeloni cagak. Lha sama lek maknane iki satu. Daripada melek nggo nglakoni elek, timbangane melek tumindak dosa, mending gawe turune dadi ibadah mergo menghindari dosa. Iki leh maknani turu wae kecathet ibadah, apa maneh melek dienggo ngibadah. Understand? Ya wis jam 12 sesan. Ya kurang yang ngundang meneh. Lah ayo sing ngomong sarung munggah kene ayo. Ah ndi? Ya wis ki siji kene, siji. Siji maneh. Sing cilik, anak-anak dulu. Dua dulu. Mau dikongkon ora gelem. Wes, stop. Engko maneh. Ayo kene. Nun sewu dan izin dan. Ya Allah. Berdiri nak, malah njaluk pangku Pak Kapolsek. Kene sebelah kene. Sebelah sini. Satunya mana? Kamu duduk dulu. Ini. Wes pokoknya perjanjiannya ngene. Perjanjiannya kalau dijak ngobrol sama Abah harus banter lain jawab. Terus mic-nya didekatkan ke mulutnya terus, nggak boleh diturunkan. Gini, Abah dari tadi pegang mic yang selalu dekat mulut, nggak usah. Awas kapan gak ngono langsung tak suruh turun ganti yang lain. Oke? Pegang, hadap sana. Loh, hadap sana. Mic-nya didekatkan ke mulut, kurang dekat. Hadap sana. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mic-nya didekatkan ke mulut terus. Kamu namanya siapa? Muhammad Gilang. Muhammad Gelang? Muhammad Gilang. Oh, tak pikir Gelang. Muhammad Gilang. Nama panjang, nama lengkap? Muhammad Gilang Ramadan Putra. Muhammad Gilang Ramadan Putra. Udah tahu aku kalau kamu putra. Lahirnya kamu bulan puasa ya? Enggak. Nah, kok dikasih nama Ramadan? Yang ngasih nama siapa? Ibu. Kok ngerti nek ibu yang maringi nama? Kamu rumahnya mana? Kidul. Ya Kidul iku ndi? Iya, kamu rumahnya Kidul. Aku rumahnya Etan. Desane nak. Kedongkebo. Hah? Kedongkebo. Oh, Kedongkebo Kidul. Iya. RT berapa? RT 3 RW 6. Ketua RT ini yang namanya Pak siapa? Ya Nuri. Siapa? Ketua RT ini siapa jenenge? Tahu. Hah? Lah sing Zainuri mau siapa? Ya Nuri. Sing Zainuri mau siapa? RT. Lah iya Pak RT. Iya. Pak RT ini jenenge Zainuri. Leres Pak Lurah? Leres ya? Loh ya bener berarti. Madheprono to nak? Lah ngono wis, kamu dari tadi teriak sarung. Maksudnya apa? Jaluk sarung. Hah? Jaluk sarung. Jaluk sarung.
Lo kamu lo udah pakai sarung kok masih jaluk sarung? mangga. Oh, jaluk sarung mangga. Ya, Kok tahu nek sarungnya apa sarung mangga? berarti Ngerti tekon ndi? YouTube. Delok. Delok ke YouTube. Berarti kamu ngerti YouTube apa? Oke. Apa jenenge? Apa yang saya? Apa Anza? Anza channel. Oh, peringas-peringis saiki. Dikongkon sing kendel kok. Kamu kelas berapa sekolah? 6. Hah? 6. Oh, kelas 6 mau lulus. Nanti mondok enggak? Enggak. Sekolah. Enggak pengen mondok? Enggak. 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 Terus nih kan neruskan nanti. SMP. SMP. Lo neng pondok kan ono SMP. Napa gak pengen mondok? Enggak. Napa kok mau. gak? Hah? Enggak mau. Nyapa kok gak gelem? Ora betah. Urung dicoba kok ora betah lho, dicoba sik baru ngomong ora betah. Ayo saiki tak bedheki. Milih ndi dadi dokter karo dadi ustad? Ustad. Lah pengen dadi ustad kok ora gelem mondok. Ngipi ya. Pengen dadi ustad ora gelem mondok, ustad koplak. Ngene pengen dadi ustad yang mondok nak. Milih ndi dadi tentara karo dadi ustad? Tentara. Ustad. Ustad. Hah? Ustad. Lah iya lek pengen dadi ustad ya mondok. Kamu ngajinya Quran sampai juz berapa? 30. Hah? 30. Sudah sampai juz 30. Udah khatam berarti? Belum. Belum kataman. Belum khataman? Iya. Berarti wis meh khataman. Ya, Bener. bener. Mulai juz 1 2 3 4 5 6 udah semua. Ya. Nanti ngajine. Adalah. Pak Dolah ki ya sapa? Ustad dolah. Ustad dolah. Oh Ustaz Dolah. Coba saiki baca surat Al-Kafirun, ayo. Loh, kalau kamu udah sampai juz 30 mestinya bisa ngajine. Ayo, jajal. A'udzubillah. A'udzubillahi minasy Saya ngapik maca Quran kok. Ayo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ngapik to. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kok a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ngapik maca Quran enggak boleh dienggo main-main. A'udzubillahi A'udzubillah. Ayo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuliah. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wala antum habitun. Hah? Gak hafal. Loh, coba masa ngajinya udah sampai juz 30 kok Al-Kafirun ndak hafal? Ayo. Ayo baca Al-Kafirun diulang. Kuliah. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wala La a'budu ma ta'budu jare. La a'budu ma ta'budun. Ayo, la a'budu ma ta'budun terus. wala antum abidu nama a'bud lakum dinukum waliya. Ayo, Jal. Piye ngene iki? Ini mau bulan Ramadan nak. Kamu kalau ngajinya udah sampai juz 30, harusnya wis lancar macane. Cita-citane apa toh? Pengen dadi apa? Mbah berarti Hah? berarti Ya mbah kowe berarti sampean ya ora ngerti ngono kuwi dadimu. Nek wis gede lho kan yo duwe gambaran nak pengen dadi apa ngono so nek wis gede. polisi. Hah? Polisi. Oh polisi. Nah ya polisi pintar ngaji kan tambah keren. Wes saiki baca niatnya puasa Ramadan. Ayo. Ayo, nawa itu, ayo. Yang lain diem. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul Ayo, nawa itu. nawaitul Wudu'a. wudu alirati akasil asori fardolillahi. Yes. Iso ketularan tenan aku iki engko. Kamu puasa enggak? Puasa. Tahun kemarin puasa enggak? Puasa. Penuh. Ndak. Bolong. Bolong pirang dino? 5. 5. Ngopo bolonge ngopo ae kuwi? Mangan. Hah? Mokel. Apa? Mokel. Lho ngopo kok mokel? Ngeleh. Ya poso ki yo ngelih nak. Niate piye? Nawa itu ayo. Apa?
Lho sampean wis balik kok ora apal. Ayo. Nawaitu sauma. Nawaitul soma hodi atadail far. Duduk dulu. Ngene kok njaluk hadiah. Ayo ganti kamu. Ayo niate poso. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu soma hodi anadai fardolillahi ta'ala. Kamu kelas berapa sekolahnya? Kelas berapa? 9. Loh, kelas 9 nih lho durung iso. Ayo. Saiki niate salat Jumat. Usolli fardhul Jumati ayo. Sholli fardul Jum'ati rakaataini ada ma'mum lillahi ta'ala. Niate adus jinabat. Hah? Loh ya. Ayo, rukunnya wudu ada berapa? 5. 6. Apa wae? 1. Basuh muka. Loh ya, makanya ayo saiki tolong diperhatikan ya pendidikan anak-anaknya ya. Tolong diperhatikan. Kamu namanya siapa? Nihal Alifi. Siapa? Nihal Alifi. Zainal Alibi. Nihal Alifi. Nihal. Alibi padahal alasan ya ndanya. Iki alasan untuk menghindar dari suatu masalah. Kamu mau tampil apa udah sekarang? Bah. Hah? Mau tampil apa? Munggah iki lho arep tampil ngopo? Ngaji Qur'ane wis sampai juz piro nak? Juz 30. Loh, podo. Sudah sampai juz amma. Bener. Benar. Mulai juz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sudah semua. Amma. Hah? Juz amma. Lah iya, juz 30 itu juz amma. Tapi yang juz 1, 2, 3, 4, 5 sudah semua. Belum. Hafal juz amma maksudnya. Hah? Hafal juz amma. Oh, apal juz amma. Iya. Ayo coba sekarang baca abasa wa tawalla. A'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadzakkaru fatanfa'ahu dzikra amma man istaghna fa anta anhu talaha. Udah sekarang ganti al-buruj. Bismillahirrahmanirrahim. Wassama'i dzatil buruj wal yaumil mau'ud wa syahidin wa mashhud. Kutila ashabal ukhdud Kutila ashabul ukhdud anna idatil waqud idhum alaiha qu'ud. Udah sekarang walaili idza yaghsha. Bismillahirrahmanirrahim. Wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma. Ojo peringas-peringis to. Grogi opo? Nah, ngaji sing bener. Masuk niate poso gak pas, niate salat Jumat, niate adus jinabat urung apal. Pemana iki? On kuliah mbulet ae. Wala ana wala antum wala ana wala antum. Iso budal ra iso bali. Itu terusne iso tekan lakum dinukum waladhdallin. Ya Allah ya Karim. Oke, saya nampilkan anak-anak ini tujuannya untuk apa ya? Satu, ngelatih mental. Dua, nyari bakat, potensi. Kalau ada anak yang berprestasi, supaya dia itu punya keberanian untuk mengembangkan potensinya, ngasih motivasi kepada anak-anak yang lain. Tapi belakangan aku itu dihapusi karo bocah cilik-cilik. Aduh gerutuk-gerutuk muka tujuannya meng njaluk sarung karo duit. Lah aku tuwek dihapusi cah cilik-cilik. Makanya pokoknya aku saiki arep seleksi aku. Nek kira-kira apik ya dikai hadiah, ora apik ya ora. Nah kadang-kadang aku ya tekor aku nek dituruti ngene. Ya padha-padha tak paringno bocah-bocah sing lebih layak untuk nerima to. Wong tujuannya iki kanggo penyemangat. Ngono lho. Lah kalau dia punya prestasi bagus misalnya, coba ada anak-anak kecil yang bisa qori, ada enggak?
Atau bisa sholawatan kayak Ustadz Muna tadi, keren bagus, ada nggak? Hah? Kamu? Ayo coba kayak apa? Ayo coba. Ayo. واقتسار بيطيب الهالار الصفا. Iya, balani. Balani. 1, 2, 3, ayo. واقتسار بيطيب الهالار الصفا وبيجود عليم بفضل الأهل الوفاء واقتسار بيطيب الحلال الصفا وبيجود عليم بفضل الأهل الوفاء telalai cahaya penerang jiwa manusia mulia penyejuk jiwa. Ya cukup. Nanti kalau belajar qasidah, nasyid, sholawatan sambil ngeliat tulisannya biar mocanya bener. Waqti sahar biyatib al-halali sufa wa biyajudil alim min fadli ahli wafa. Aku mau nyari bakat iku sing enak, maksudnya suarane sing kaya Ustadz Muna. Nek kowe kaya Ustadz Muni nek kowe. Ngono. Aku dia terlalu pede. Ada anak-anak yang bisa sholawatan kayak Ustadz Muna, ada saya tibake. Wong tinjar biantin ana. Musa ngono Ustadz Muna, Ustadz Muni. Grogi apa? Ndak. Berarti potensinya bukan di situ. Kamu mungkin di hafalan bisa. Saya kayak gini bukan bermaksud untuk menjatuhkan mentalnya, enggak. Justru saya pengen membangun mentalnya dia. Kuat gak mentalnya? No. Yo. Semangat. Kelas piro sekolahnya? Kelas 9. Mondok. Pakai mic. Mondok. Ten pundi mondoke? Ayo ngaji. Hah? Ayo ngaji. Lah sampean ki mondok kok iso gak apal niate adus jinabat iki. Lali, Bah. Kowe nek lali barang. Ayo saiki lafate niat jamak qosor zuhur karo asar. Ayo. Jamak qosor takdim zuhur karo asar. Ayo. Hah? Apal. Ngono kok bocah saiki jajal. Pokoke ngaji sing tenanan nggih. Wis gak apa-apa kene tak paringi sarung wis gak rampung-rampung iki. Lho setengah siji. Ngene. Wis iki ae sarunge. Sarung mangga. Mangga itu produksinya Pekalongan. Iki, ayo kata-kata sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Gimana, Mbak? Ya sak karepmu, ayo. Nek gak enek tak kene sing iki. Ayo. Sarung mangga luar biasa. Sing luar biasa sarungnya apa isinya? Ya wis. Wis itu enek iki. Sakne iki ket mau mentungkruk ning kene. Wis kadung. Iki. Cekeli. Kamu sik enteni. Kamu sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Pak Anja, sarung mangga. Menutupi manuk. Bocah iki ket mau ndeledek ngene iki. Gak wis rasa dikai dhuwit akeh-akeh rugi aku. Rugi aku diapusi cah cilik-cilik. 50 mayan kena nggo jajan. 100. Cak aku saiki mau akeh-akeh apa diapusi. Nek prestasine bagus tak kei akeh. Nek gak bagus mau aku diapusi cah cilik-cilik. Wis ngono, mudhun.
Belajar lagi nak, belajar yang semangat. Udah kula nyuwun pangapunten, kesel aku. Ya sok kapan-kapan disambung meleh. Matur suwun sedaya Pak Kapolsek, matur suwun Pak Dan Ramil, Pak Kepala Desa, Ustadz Khairul Munah luar biasa bersama lantunan mutiara, matur suwun semuanya. Para jamaah wis muga-muga diparingi panjang umur, sehat walafiat, menangi wulan Ramadan saged ngisi ibadah Ramadan kanthi sak sae-saenipun. Muga-muga nampi hadiah Lailatul Qadar sedayanipun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.